Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku Kamas. As ora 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 wis. Wis ora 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 biayane akeh kok Mas Kamas. Ngrekoso. Wis trimo ora wis. Pahit wis. Pahit, pahit. Ora ketok kaya mangkel. Mangkel aku. Rumasane. Wis wis ora ora aku Mas Kamas kok ndasmu atos. Aja ngleleng kowe wer nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijone. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Sapa iki? Kok muni sena-sena? Sapa iki? Dalange apa? Udu. Menungso ora tasan. Pancen panjalmane jajal. Ang waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo baliya ning ringin kurung. Baliya aja gawe memala. Inggih ngestakaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun, ampun, ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestakaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Non, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani nggebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten nggebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. As ora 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 wis. Wis ora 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 biayane akeh kok Mas Kamas. Ngrekoso. Wis trimo ora wis. Pahit wis. Pahit, pahit. Ora ketok kaya mangkel. Mangkel aku. Rumasane. Wis wis ora ora aku Mas Kamas kok ndasmu atos. Ora sato gagas suarane ndak malah tekor. Ha iya. Ora tau weruh nang tau nang sekaten urung nek kowe. Nek sok sawang ora kaya dolanan sing di sing nggo ndase iso mandung-ndung. Persis. Ha iya. Ayo barang nyenengke kok ya. Ha iya. Ayo di anu apa jenenge tutup. Apane? Iki gara-gara iki. Ditutup piye maksudnya? Ditutup ya seneni kok kira lakone rung rampung kok ditutup ora. Aku itu berasa aku ora enak. Perasaanmu ora penak piye? Selama aku gojek-gojek iki kok atiku kok deg-deg ser, deg-deg ser. Deg-deg apa kae jenenge? Deg-deg sar tuku gudeg nang pasar. Ya konangan sing duwe deg-deg sar, deg-deg sar. Heeh. Kok kaya ora anu ya ora ora jenak lho. Heeh. Lah ngopo sing tok pikirke apa? Bojo? Ora. Anak-anak? Ora. Lah kowe ngopo ninggal gawean? Ora. Kabeh wis clear. Wo. Kabeh wis rampung ning kok rasane iki aku nembang-nembang ki mau ki atiku kaya ora jenak kaya ora biasane ngono lho. Ha iya. Ya wis rasa digagas. Apa ngimpi? Hah? Ngimpi. Winginane ngimpi aku nene tak tuku ra metu. Lho. Ngimpi kok dituku ra metu ora. Ngimpi ki aja disambungke karo angka, ngimpi ki diglejah dipetung. Ki ngimpene apa? Ora, ora ngimpi aku. Oh, ming winginane iki anggere muni gawe wedang gelase mrucut pecah. Lho. Arep madang piringe tumemplak, segone wutah piringku pecah. Lah ngopo? Mlaku kesandung, nginep lawang gejepit. Pokoke sarwa rekoso mulane iki ngopo to iki? Iki kowe iki ketiban cecak to aku. Weh, Gong, tiban cecak iki elek firasate lho. Nek jarene wong tuwa ketiban cecak iki nek ora disuwek cangkeme, cangkeme sapa? Cangkeme sing ketiban. Matamu. Ora nesu iki, disuwek cangkeme cecake kuwi mau disuwek regedek ngono ki men iso ilang saraf sawane. Kuwi jarene wong tuwa mbiyen, percaya ya ora, ora ya ora apa-apa. Ngono. Tiban cecak kowe, tiban cecake. Cekel ora cecake, mlayu. Waduh. Terus winginane aku ngimpi kaya untuku petel e, Tru. Lho. Kok tandane-tandane kok sarwa ora apik to, Gong? Untu petil iki ya ora apik. Untu petil iki ya bakale kowe apa salah sijine keluargamu ana sing ra ana. Gareng apa ya? Utuh. Pecah mudar ora. Wong untune petil kok diarani aku ora. Jarene salah siji keluargane ora ana. Engko gek kowe, Reng. Kowe iki wis mengkis-mengkis kaya ngono. Ya ora kok ya. Pokoke sarwa ora kepenak. Sandalku ilang siji to iki. Oh. Ketemu ora? Gondol kirik. Pokoke iki sarmitane ora becik lah. Lah. Nyawang anak kaya trenyuh kae lho atiku, Tru. Oh. Nyawang bojo kaya sengit. Oh. Pengen arep tak gantekke. Kuwi jenenge ora sasmita, kuwi can utekmu sing bosok ora. Heeh, ben mampu ya men. Ha iya. Ning apike tak takokke bapak wae, Tru. Ha takokke bapak. Bapak ki wong pinter, bapak ki wong sarwa ngerti ae paningale awas. Lemu ketiban cecak kuwi didaturke bapak mergane apa, sebabe apa. Ya. Ning ora ngimpi to, Gong? Ngimpi aku, Tru. Arep omong is wedi aku. Ngimpi ngopo? Omahku ki ewo. Lho. Gong, ora sembrono lho iki, Gong. Iki ora dianggep baen-baen lho, Gong iki. Ngimpi omahe ewo kuwi elek tak kandhani. Wah, iki piye kowe ora matur bapak? Kowe tak klethak ndasmu lho. Ora meden-medeni lho. Impene kembange wong turu. Aku ora tau tak gagas ning kok atiku aku wis omong to, iki kok tratapan atiku tratapan. Karo kowe wong anggo sing bakul lemper. Aku malah nyanyi iki kepiye? Ya sowan bapak ya Tra ya ndak ora betah atiku. Ya yo. Janing yan. Muriris eko balik om om. Syukur dole dene kowe wis padha rampung anggone padha gegojekan. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya mung kok raine Bagong kaya ora adat sabene, ora sumringah ki eneng apa? Matur go, matura. Apa sing tok rasake mau diaturke bapak? Mboten wonten napa-napa, Pak. Kula bahagia, Pak. Tenan apa piye? Lahir batos. Mboten ajeng nggadahi raos sedih, wong seneng niku tumrap kula sehat. Iya. Ora goro lho, Gong. Rasa tru ndak ngebot-boti pikirane bapak. Bapak ki wis tuwa. Nek aku ana masalah sithik aku matur bapak ki pikirane ndak malah kekabotan, malah ora prayoga. Lah ning nek kowe sedih ngono kuwi ya dadine engko ora gayeng. Gayeng-gayeng percaya aku to. Selagi masih ada Bagong, waduh, mesti tenang pokoke. Mu ya wis, nek ora gelem matur ngesaning bapak, ya wis. Nek ora ana apa-apa ya wis syukur. Lah, iki tak kandhani ya. Gandeng iki dinane nek ora kleru rak setu to iki. Nggih, Pak. Kewajibane awake dhewe kudu caos bulu bekti marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Monggo pendak dina iki mesti eneng pasewakan agung, eneng sak patemon king gedhe ning Datulaya. Ayo padha nindakake kewajiban mengko ndak diantu-antu pundhenmu Pandhawa Panakawan. Semareka den prayetna samurires eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing dereng ngantos paripurna sami imbal wacana praptaning rawuhing Sang Arjuna dumrojog tanpa larapan karya kagiat sangya para panakawan wau. Semareka den prayetna semurires ong ong titiyani gandayani Mara Sang Arjuna esmonya esmonya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang haywataya ing ndara kula bekti kula nggih Den Semar ndak tampa bekti kula ndara Nala Garing ndak tampa bekti kula nggih Gus iya ya Petruk ndak tampa bekti kula ndara enten apa kok tindake semu kesesa gawe kaget atine Semar Gus. Kakang Semar praptaku ana ing kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka, ora duwe perlu kelawan Garing apa dene Petruk. Nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong. Anak kula Bagong pripun? Ora usah dadak takon sing werna-werna, Bagong kon maju kene. Panakawan ora ngabekti karo Bendara, gawe wiranging Bendara, Bagong kon maju kene. Kowe aja rumangsa kelangan Bagong. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong memirang marang asmaning para Pandhawa. Lan aku wis ora sudi ditutke dening abdi kang jenenge Bagong. Malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjaya Kakang Semar. Mlayu le, mlayu Gong. Wah, wis ana apa iki? Perkara Bagong ajeng mang jurjur kula manut kula nderek. Ning mang jelaske sik, mang gamblangke perkarane napa lho? Lah kok dadi sampean ajeng mentala kali anak kula. Koko Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta. Paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong wani maling ana ing negara Ngastina, mongko sing dicolong Prameswari negara Ngastina. Apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono? Aku ora sudi dadi karo Bagong. Yen perlu yen pancen Kakang Semar mbelani karo Bagong, wiwit dina iki kuwi aja ngetutke Janaka. Aku ora sotah ditutke Panakawan. Kok iso to, Pak? Mongko Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho. Ya, Tru? Heeh. Bagong iki pirang-pirang dina iki pei karo aku. Dapure. Iki senengane kaya ngono kuwi. Lah iki, iki sing nang kene iki daramu iki adat saben sok nampa wadule wong liya mongko tanpa dipetung. Piye Petruk? Ah, mongko Ndara Janaka kae nek muni sengit karo wong nek ngoyak ora bakal leren nek rung kecekel. Wah, lah Bagong iki nasibe. Mula mau Bagong sambat awake dhewe ya truk atine deg-degsar deg-degsar mangan gudeg ning pasar. Ha iya. Lah iya, lah iya apa iki numusi impene Bagong le ketiban cecak karo le untune potol siji kuwi. Mbok menawa iki Pak, dinteni wae lelakon iki. Ha terus ayo nang negara Ngamarta karo ngenteni babaring cerita iki Nala Gareng. Wah, ganes. Iki sing tak rasake ket mau gara-gara kok mulane aku ora nembang liwung. Repa tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis. Aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati. Bagong kudu diikhlaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matartap. Atiku untung Gareng terus mlayu Gong, mlayu Petro ya mlayu Gong. Mlayu aku. Waduh, doyak e. Wah, wis wah monggo kae nek nganti matek aji sapi angin. Mesti kecekel aku iki nek ora nlusup-nlusup nang alas, nlusup grumbul, nlusup semak-semak belukar. Ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki. Dewa, dewa. Lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banowati. Ha nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ha ora e. Walah wis mongko waduh kok gelis banget to le mlayu Ndara Janaka mongko nek mlaku mengipit-ipit-ipit. Bareng mlayu kok bantere ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis mbangane mati saka tangane Ndara Janaka. Luwung aku golek dalaning pati. Napa ketemu kok ya? Dalaning pati iki ya angel digoleki. Nek dalan kae. Petengo kaya ngapa mesti ketemu, yakin. Anggere didhepke kipas angin kok asangin kok. Muni mak yakin mesti soalnya kayak gitu asem tenan. Wis wis lha piye iki wis gantung apa ya? Nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat, nek ora kuat mah tugel ming pingget tok ora sida mati. Ndara Janaka teka Bagong pecah ndasmu tos modal. Kok rekoso to bengi iki uripku jan. Apa gara-gara nyanyi nganu apa jenenge iki? Sing nyanyi sinden cendik mau apa ya? Wirasate ora apik jan wis. Wis krekoso. Wis ah. Aku tak golek dang sapa sing ketemu karo Bagong kanan apa wae kuwi sing tanggep dalaning patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki raketang siji loro iki syuting sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis ah. Tumungkula bapa ngakasa ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbangane aku urip doya-oya Ndara Janaka mung arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman. Dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Ning jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane pangsulan kuncine ilang. Bacilaka iki mana ora iso dibuka, ora iso nang ndi-ndi ning terserah lah wis ben. Nyemplung telenging samudra Kilurah Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi kusnul khotimah. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwengkat. Nang segara iki arep gara iki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Edan tenan yo. Weh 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 oh yes. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang e. Mengenangi bathukku. Mangane mesti bangsa tongseng-tongsengan. Ketara atose ra jamak-jamak. Iki saya nengah aku dadi patiku tenan. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang maweh gandrung ing i ong Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng mula kok buron toya padha kepanasen awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong. Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong, Bagong Panakawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara. Panakawan Bagong. Bagong. Sapa iki kok ana sidat? Sidat ulun kuwi mboya sidat. Sidat pleklat sekadat jluntut sentir sentir. Sampean sapa e sing tunggu segara wae? Wong wilahing. Lho malah janturan. Lho. Ulun dewa. Ngapuse. Dewa kok ula? Iya, dewa kuwi ora mawas menungsa, ora mawas kewan, ora mawas jim. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge Ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksude ulun? Lho. Maksudmu? Ngene, Bagong, kita ulun jarwani. Heeh, piye, Lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti kok tak pelurut pedhetmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungso karo ula kok mbasane kok mbasane ula. Tenan bungahi ulun dewa. Heh? Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wah, tegese sampean ku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jero banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wah, mekaten. Iya. Bagong, nun, ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak, Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok guya golek dalan sing kepenak wae, Bagong. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati. Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendara kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani nyolong wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Pukulun. Asli kula ora tumindak sing sak ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning sak-isa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener, bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar pripun? Ngene wae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhitane enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe wis dandani. Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencle. Kita melu ulun. Nah ngono, nek kita melu ulun sengsara kita. Ulune uripe plendas-plendus kok. Ngejak-ngejak wong. Yo kene ulun dandani. Ngestakaken dawuh Bu Kulun, manjing lan panjenengan ulun. Monggo Bu Kulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak to iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi koboi barang. Iya. Kita nulun paringi tetenger Begawan Godo Githik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mboya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus Begawan Godo Githik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Ora. Iki. Wah, Pucukane ampuh e. Bisa nggo nyangking apa-apa. Edan, cendeli anduk mesti sing bergengkeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Edan tenan kok anggo gotong watuke kuat e. Nggon aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli kathoke medhun. Kita kuwi rembuke kurangan. Asli kuwi aku ora goro. Fakta. Iya, iya. Meng kala-kala. Kala-kala sok gleleng, kala-kala sok oke orane. Iya, iya. Edan tenan. Nganti asline aku ki sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Ngastina membo lan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya? Inggih. Aku cemburu karo petite Cara Baruna jan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Edan, ditato bolot. Iya, pantes. Gaya tenan. Arep wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula lek metu saka segara, kita numpak petit ulun. Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara. Ngestakaken dawuh pukulun. Wah! Ngopo kita kok bali? Watune kari goblok. Bali kok renang banter banget. Watune kari. Iya, iya. Lah kita ora nggawa kok. Wis yo. Hey! Ceniningan. Urung ditumpaki kok disanggoke munggah. Gawe. Yo ulun, yo ulun uncalake. Wes. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Arjuna wonten paring adhawuh kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging gatanpa pitung. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ndak sawaska kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel, atimu kebranang. Nalika Koko Prabu Mandura paring dawuh yeta Bagong wani dadi duratmaka ning Taman Negara Ngastina. Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta. Sampun boten pantes dados panakawan negari Mangarta. Kula sampun boten badhe sagah dipuntutaken panakawan. Kosek to. Aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong sarana tok oyak-oyak Bagong nyemplung segara. Saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, menapa Koko Prabu Mandura badhe atpang ngandikanipun badhe goroh dhateng kula? Nek mesthine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados pindhanipun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Yang-yangan nang tamane suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pit-pitan ya. Lho. Pit-pitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok mung dijak pit-pitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong ki wong sederhana, Bagong ki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Pak tobat, tobat. Karo ndelok wong. Yo. Mboten, mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun dipun pangwaosipun Ki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana engko rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni ya? Inggih, mesti langsung. Oh. Jan. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Inggih, inggih. Nek ngaten kantun tata-tata kemawon. Heeh, wis kok tak adepane Prabu Duryudana nek tekan kene. Lah nyata ngono kok Janaka kasinggihan. Menungso ora tatanan. Ketoke nyemplung segara jebul malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, nggih. Ndara Janaka ora caturan. Ora caturan ya wis. Nah tobat, tobat. Piye, kowe karo Janaka piye? Manu kelain hati, ha. Ha. Bagus bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengetra Duryudana ning trisih tresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten, mboten tetep pawartun jenengan. Bagus kono lho. Mboten mau bagus nek gerus. Lu ngelek ning gawe tentrem. Bagus, bagus. Kakang Bu, rasa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten. Jelas, jelas. Jalaranipun menapa? Jalane aku wis ora tresna. Jalane aku wis ora tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning ngempuk. Kowe bagus ning ngempuk. Moh, moh. Ora gelem. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning ngempuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono kuwi lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah. Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten. Wani karo Nata Ndarawati. Wantun, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning pati. Mang tamake nek nganti kena mati, mula meguru karo sampean sinuwun. Winatek dening Nata Ndarawati. Parandene senjata cakra datan purun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Nata Ndarawati. Gagat lho Bathara. Janaka wonten paring adhawuh. Lah kok dadi senjata cakra ora gelem metu saka kancing gelung. Mongko wis tak dawuhi sarana batin. Oh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan lagene. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu Kejem Prabu Fir'aun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat iki arepmu piye? Menawi pusaka mboten cukup mboten tumama. Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajano, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Loh. Nyunge nyunge. Joget kan wong obal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des des des. Tobat tobat santai Dewi Banowati tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Boten sebaenipun kados pundi? Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku cubriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya, ayo tak goleke jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, Baruna kae engko tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare tak dandani pendhita bagus. Lambene kok ngene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Kleang Kabur Kanginan. Klayangku. Tak tumpa wingi. Ora usah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Gada Githik. Begawan Gada Githik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora, ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Gada Githik. Kuwi arep nggo githik apa? Nggo githik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka wonten dawuh. Takon aku wis disebut jenenge Koko Prabu menika tiyang kondhang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambyar kowe. Ora usah wedi, ora usah wedi cidra ing janji. Jogeti wae. Santai, santai. Kaya jagat ming sak godhong jati, wo jembar kuwi. Anu sak godhong kelor. Sak godhong kelor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa ngguyokake. Aku njaluk tulung. Nah, nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk duit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu wae tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndog dadar? Ketoke ngerti karo aku iki. Ora masalah, ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, aku ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo kowe. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya, iya. Begawan Gada Githik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong kaya ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe iki rak wong ora awas to? Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo ki lho kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye ayo? Nek kanane kaya ngene iki piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, menawi mangke kula saged Pinanggih kalian Begawan Gada Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marai aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku? Padha wae. Wah, lah persis tenan. Setan ratatanan. Sawa Begawan Gada Githik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat, tobat. Pangeran pengen wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah ning Taman Sari, kere matamu kowe. Tobat, tobat. Iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sapenake dhewe. Menika terus pundi mundur, mundur diajeng mul aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen e. Wah, sena. Arep ngopo? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ing kawogan mungsuhe Begawan Gada Githik. Gulung, gulung keti kowe. Wah! Aku kok ngedep pengilon iki piye iki? Lho aku kok ngedep kaca iki piye iki? Oh. Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Heh. Wah, jandah kowe. Tobat, tobat, tobat. Wah, ngedeng kok padha, padha. Aduh diajeng, guys. Diajeng garwane mbok. Hei, hei, hei. Iki sing ngendi? Iki sing ngendi, Pak? Tobat, tobat. Sing ngendi iki lho? Iki iki udu. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek-mek kowe Banowati. Tobat, tobat malah bingung aku luweh, luweh, luweh. Iki sing marai aku putus cinta nang kene. Wah, lah menungso ratatanan. Kok ya ndek trene ngabang ki nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Ora tak goleki kok ora ana jebul tok agem ing arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati, kowe sing kudu mati. Wah! Jonggleleng kowe wer nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Eh, aku ki Bagong. Wah, ora ngijone. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Oh, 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 wah, kulo. Lho, iki kaya Jim Citrasena. Inggih, sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ing ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos ingkang magepokan kaliyan Ki Lurah Bagong. Kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksam. Sapa iki? Kok muni sena-sena? Sapa iki? Dalange apa? Udu. Menungso ora tasan. Pancen panjalmane jajal. Ang waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ayo medal kae. Ora apa-apa. Idep-idep sedekah. Ayo baliya ning ringin kurung. Baliya aja gawe memala. Inggih ngestakaken dawuh Ki Lurah Bagong, kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun, ampun, ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestakaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Non, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani nggebang marang Dewi Banowati. Kula niku mboten nggebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. As ora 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 wis. Wis ora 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 biayane akeh kok Mas Kamas. Ngrekoso. Wis trimo ora wis. Pahit wis. Pahit, pahit. Ora ketok kaya mangkel. Mangkel aku. Rumasane. Wis wis ora ora kok Mas Kamas kok ndasmu atos. Ora kok. Ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi uni. Ora usah ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mulih tak obong ndasmu. Lho. Iki Prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor konjor. Iya. Wah, jlamprong tumindak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon. Jebul Jim Citrasena sing gawe lelakon ning negara Ngastina mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampyak-dampyak lakune Kurawa sifat barat saka kene. Iki iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Lho. Kang Aso. Iya. Pun paripurna, Ndara. Iya. Purwa madya lan pasesa busana. Ah, tenan ora kleru-kleru. Sedaya menika mening kinarya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedalu natas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awon dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar. Kula. Eneo, aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira Jayaning Kangrat Siwa Brasta teng amping olah Darmastuti kinarya sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalih sing sambikala cinakena karangganing para Jawata. Suminten bakul telo. Bali sore wau mergo ora payu lho. Wah. Cekap semanten cerita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun kepareng mresani ngantos dumugi enjang menika, Ndara.